Sang Dwijawara amreng ngengeng swaraning madru pronto manungso sarining kembang lirilir lirilir tandure samudra kocak sumamburat yayak dinebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojro ngekosot jumegluk swara lir gelap sosro kekayon geng rebah kaya tibahabati kaprabawan goro-goro saya banter subuh ing goro-goro sumundul kalangan junggring sloka ewang jagat giripati ngasta tirta panjuta katetesaken wonten jagat prabawani jagat tata titi tentrem gemah ripah Allah jinawi pinarung swara jiwegluk mungging samudra sejati alun banding anggur mati wijilya putra Kyai Lurah Semar Nala Garing Pitruk Sumawara Bagong ingkang sawi pacak gujengan ana madyaning ora balun hariri saka sabrang apa rupaning dandang cucuk wesi kula srane laring pedhang aja nucuk Sri Sedana anucuk sarap sawane bocah Sukerta adohna tekan segara sisih kidul Ujana Teguh Rahayu Yana Slamet
Ana Pancabaya saka wetan tinolak bali mengetan Ana Pancabaya saka kidul tinolak bali mengidul Saka kulon bali mengulon saka lor bali mengulor saka dhuwur bali mendur bablas langit gunung sapitu saka ngisor bablas bumi sapitu Grompol Mataram. Coba buka saka bonang. Tuh, iya.
Lah ya ngunggahke piyak truk. Suwuk guru Pak. Wo kuwi apik. Nek ngono yo aku tak melu nembang wae. Wah. Ndandakane meri karo anak-anake. Wong tuwa kokian perceka kok mau. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Aku ki rong tuwa nek gulu munggah ki tuwa ning nek gulu mengetan. Ki nek kon kalah karo sing nom-nom moh aku. Tenane. Tenan. Ora ketang mengko bar Tiwikrama njuk sontek. Oh. Njuk ngeciput lunga. Ning mesti ora ketang dienggo ilo-ilo aku tak ngrungokke kepinterane para sinden lan wiyaga-wiyaga iki. Kena kanggo tombo atiku sing lagi susah. Sampeyan ki mikir apa to, Mo? Ora mikir apa-apa. Napa mikir simbok? Mbok mengki wong tegen tekun, wong bekti karo wong lanang ora perlu tak pikir. Sing tak pikir mergo akeh sumbangan iki lho. Lah werna-werna malan. Ya, arep ngresake tembang apa slendro apa pelok. Aku ki wong kuno kurang sandil nek ora slendro ora. Ya. Coba aku tak ninting gamelan slendro, aku tahu krungu gending dolanan lere-lere Mediunan kae biasane Petruk. Oh nggih, aku tembangno to Le. Oh nggih. Kula tembangke nggih mo lere-lere Mediunan. Oh iya, tak rungokke. Larase arep digawe pira mo? Sak karepmu menyura ya. Ya kena. Laras senem karo jangga. Ling ling nong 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 nong. Nang Solo payunge ilang. Dadi rondo aja sumelang. Nang Kendal Kaliwungu ajar kenal karo aku. Jamu buke jamu pisan godhong meniran wis suwe ora ketemu pisan dadi pikiran suwe pisan godhong pace wis suwe ora ketemu pisan sajak piye apik ki mau sing tak seneng ngikari dhewe ki mau lho apik wis suwe ora jamu-jamu pisan godhong meniran upamane wis suwe ora ketemu pisan dadi pikiran ya suwe ora jamu-jamu pisan godhong tempe
wis suwe ora ketemu pisan aku seneng kowe ya suwe ora jamu-jamu pisan godhong kluwih pake wis suwe ora ketemu yen kowe nesu ayo ndang mulih godhong kluwih ya tole nolo garing sing wis ya wis ayo kae Ndarawangka Wijaya Abimanyu wis kepareng mudhun saka pertapan Saptawarga ayo enggal di cedhaki apa to wigatine oh nganggo apa yuda kenaka sing gandul sing ngenong wah sing ngenong iki metu kadigdayane iki saking mempenge nganti kesusu-susu iya aku ya arep njaluk sing gandul apa Truk manut kowe njaluk apa aku sing gandul anu bunang penerus ya waduh bergas isih galak wong urung kelong kok ya kuwi mulai isih galak apik tenan ya kena dienggo gandulan ya brang ngetokke lanang kuwi sing rukun plikuk kowe arep njaluk pogong njaluk sing ngiter aduh jane sik galak sing rukun ceng galak ngono sing rukun ceng